apa, Mbak? Mbak njaluk mangan. Ora masak aku. Ora masak to? Ora. Kok ya nemen-nemen ya. Ya wis lek ngono lah Mbak mulai ya. Ya, heeh. Nemen-nemen kiai ini beduk Mbak urung dimasak. Balik ngono lah. Bojone iki ora masak Mbah ngelih. Arep nangis wis tuwa isin. Ndane sarapan teko-teko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbah, Waalaikumsalam. Sapa iki ya? petugas MBG. Alhamdulillah. MBG iki apa? MBG kuwi makan bergizi gratis. Makan bergizi gratis ya. Iya. Oh, programnya sapa ngene iki? Programnya Pak Prabowo niki. Oh, presidennya dhewe Presiden ngono. Pak Prabowo. Presiden Pak Prabowo. Niki nganune. Oke, temen. Nggih. Oh. Napa sampean mboten sarapan mau isuk? Ora. Niki sendoke. Ora dimasaki putune mau nah. Oh, kebetulan nggih, Mbah. Oh, iya. Oh, dadi iki komplit ya. Komplit. Oh, anu, eneng nasi mateng, telur dada, terus buah-buahan seger kabeh ya. Heeh, eneng susu barang, eneng telur. Oh, dadi iki masak makanan sehat ngono ya. Makan sehat. Oh, iki Ibu. buahe seger-seger kabeh. Nggih. Heeh. Walah, iki matur nuwun Mbah ya karo anu Pak Prabowo iki ya kabeh. Dadi ngene ya, Mbah ki yo nganu yen urung mangan ket mau. Mbah rada kekurangan mangan. Kekurangan mangan. Heeh. Engko tak ajokke sampean setiap hari. Alhamdulillah ngono ya. Aku anak ngono nang. Nggih. Heeh. Sing masak Bu Bupati. Nggih. Apa mak burung? Ampun kula kan petugas. Apa tugas? Petugas badoke oke. Dulang gelem. Mau Mah, wis empun. mak medhe ngono. Iya. Sampean melas Iya. empun sepuh. Heeh, enggak mah putunya enggak ditarik enggak dikirim mesti. Sampean setiap hari. Setiap hari. Komplit ya. Komplit niki di nganu mawon. 9 Hmm. roti-roti niku. Roti, buah-buah segar, komplit, masakan enak, ya berkualitas ngono ya. Lupaku. Iki apa meneh? Wis tuwek kok ngene kok. Ani umur iki sandung sarang. Oh. Tapi sik kuat lah. Sik kuat. Aku mau harus tekan kon. Dan kita nomor iki. Kuwi gebrek wae. Gawak ki suket. Gebrek wae kowe. Tak pentung tenan kowe. Gebrek wae. Mentung wae. Oh, alah jan. Gebrek wae. Ya. Wes gebrek wae. Wis gak ki suket karo Mbah iki. Badok iki tak badok iki. Badok. Pangan. Oh, pangan. Ora gelem mangan bleh kowe. Endi fotoku? Pak wis kongkon barang. Ayo, wis tak reke. Ya ayo Mbak, mlebu sik tak cukupi madang. Ya lah, males madang-madang apa? Mbah lho wis entuk MBG Pak Prabowo, madang-madang. Itu Mbak, lah aku kok ora entuk Mbak. Alah, kuwe apa Mbah tuwek entuk. Males aku. Ora panganan dhewe, Mbah tak balik aku lah. Ya Mbak. Ya.